Mbah Joko tukang servis Cina. Oh ya wis diteleponke wonge kon rene. Kok tak kabari kowe rene wong. Heeh, ya. Halo, dengan Mbah Joko iki. Mesin cuci bodiku rusak iki. Yo, iso didonen ora? Alamat A1. Oke. Yo. Siapa nelpon itu? Halo, piye le? Oh, mesin cuci ne mbok demo rusak. Wah ya. Wah, mbah profesional iso wae kok. Oh iya, engko tak rono. Saiki ya. Tunggu ae ya, ngembandang teko. Tak dandanane ben kendang iso nyuci meneh. Mesakno nyuci karo tangan. Mbah pinter. Ya wis. Yo. Ya wis ya. Ya, Assalamualaikum. Wis pelanggan akeh ngene iki ndang sugih. Tak mangkat. Ngono. Rene, Mbah. Awas. Piye to? Ya, ngono kuwi iku tanda lek jenenge Mbah Joko sing tukang dandan servis mesin cuci segala apapun harus diblok sepeda ngono dandan mesti dadi lah apik ngono. Ciri khas ngono. Ciri khas. Ciri khas teko kuwi. Ora bawa tadi. Iki Keadaannya kok ngene, Mbah. oh, ngono ya. Wong bodeku nitipi kon dandani. Ngono ya. Ya. Sini dadi penak-penakan Oh. aten. Ya ta. Mbah wis teko kene mbah ki urung ngopi, gak ono kopi kono. Ya. Saiki cepat angkat. Oktewe. Apik banget iki sapa iku? Anu. Jenenge sapa wis ya? Jenengmu sapa? Anu. Lan. Majikanmu ki jorok ya. Wah dandan mesin cuci kok. Oke teleke ngene. Delok iki. Delok. Anu ya. Telek kok ngene. Ngombe ini campur telek. Jorok to. Ya rak delok. Kok ngene barang. Enak sendok barang. Ya bang bae buat mesin cuci telek to. Kuwi anak sapa jane? Anak sapa? Oh, dana mesin cuci kok telek to. Ki anak kambing nek. Yuk. Sing njum majikanmu ki enter ya. Mesin cuci dandake Mbah. Ya to. Dandake Mbah telek yo akeh. Enggak dikumbah dhisik. Ngono kok ngombe gombalan campur telek. Telek ngono. Ha. Tak ajak ngomong meneng wae. Ngomong kok. Ngono ya. Cak ngomong meneng wae. Salah bener. Sik, majikane jorok ya kambinge jorok juga. Kambing gak pernah dipakani kok ngene. Suket nang ngisor. Kon mangan apa? Salah bener kabeh ya kucing iki mau ndi. Tak tekonane sitok iki meneh ya. Tak tekonane meneh. Majikan anu. Oke banget piaraan kucing kok. Ku lho. Deloken iki deloken. Dandan mesin cuci. Oke teleke. Wah. Motor Mbah iki. Tak bali iki meneh. Iki Mbah ben jelas. Dandan mesin cuci, oke teleki, majikan kuwi jorok. Ya. Yo, baru sempet nganu, bongkar pusing enteni kopi. Kok tak omongi, ya. Kalau jorok-jorok majikan bareng mau campur telek, ngono. Wis ana, lunga. Wis ya, lunga. Apa? Lah wong kambing karo kucing dijak ngobrol jane bener apa ora? Lah apa iya? Yo iso. Jek ngobrol kayak mau. Emang ngono koyo wonge. Oh. Wis tak terke wedange lah. Yo, Pine, Mbah? Ya, ngono sing tak enteni ket mau kopi. Nah, ini jane. Lah wong iki lho, iki apa ya jane? Kok apik temen ngene iki ngono to. Iku nggo mabur, Mbah. Mabur, Mbahku zaman perang biyen. teng semprot. Cus, waduh. Semprot. Tak omongi, Mbah. Ah, Jare mbokku sampean ki ngobrol karo kucing iki bener apa ora lho? yo wong anu kok piaraannya akeh to jenenge mbok demu ki. Ya mbah yo salut to ya. Wong kambing eneng. Kucing teng kletek kok ngene. Enggak dijak ngomong yo eman-eman to ya. Tapi ora belum sampean. Ora. Wong mbah ki ora nek kancane ya dadi yo ngobrol-ngobrol dhisik ngono to. Heeh. Oh dadi yo
kok bathok-bathok nang kene barang ngono piye. Lah iki sidane arep didandani apa ora lho sini-sini. Woi, ya didandani wong mbak yo kesel lho, mbak wis nggawa alat gak percaya gitu lho. Alat mbak komplit. Oh, jelek. Ya ndelok. Nah, aku itu alate. Mbak wis enek. Mergo minggu wae. Enggak usah bisik-bisik kowe. Tak kok bisik-bisik barang. Penang. Ah, bisik-bisik. Kawanan lahir ya, Mbak ya. Yo, cerewet kok, Mbak. Nah, ini utang eneng. Kabeh kok tenang wae. Mbah tak ngopi dhisik ya. Santai wae. Tak ngopi dhisik ya. Penting mbok diko trimo dadi. Ya jadi, syukur-syukur anu mbok dhewe jamu. Teleke oke. Kalek apa? Nah, telek. Maklum jeneng wong sugih dhewe, Mbah. Yo ngono. Ngombahe campur telek ngono. Ngono. Ya kan PTN iki. PT oke yo. Mbah cara njaluk ngono oleh dikek. Ya nek dadi api wong dikek. Dikai Atas nama aku. atas namamu. Berarti dandane dadi bayaran titik. Kayak sangu. Dawan kopimu kok enak banget toh. Yo. Ilmune saka Mbah. Oh, ilmu sekolah toh. Aja didemak-demak. Iso moni. Jutaan regane le.